saking Abi Hurairah anna Rasulullah yang satamana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku kolang diga sapa Rasul manudai sabane wong iku kolang diga sapa man la ilaha illallah ing kalimat la ilaha illallah wahdahu la syarikalah la ilaha orna pangeran kang wajib disembah iku maujud illallah ing Gusti Allah wahdahu ala deke Allah la syarika orna kang nyukutane iku maujud lahu kadhe Allah lahu iku kadhe Allah al-mulku tawi keraton walau lan iku kadhe Allah alhamdu tawi puji wa wa utawi Gusti Allah ala kulli syai'in atase saban-saban suci iku qadirun zat kang kuasa Fiyaumin dibaca yang dalam sedina mi'ata marratin kelawan 100 ambalan kanat semangkana iku lahu kadue kanat semangkana iku lahu kadue man kanat semangkana opo kalimat la ilallah mi'ata marrat tadi lahu kadue man itunya kanat semangkana apa mi'ata marra lau kadweman iku idla wa fi riwayatin adla ashri riqabin madanis ulu piro kaula wa kutiba celan dicatat telahu kadweman apa mi'atu hasanatin 100 kebagusan wa muhyat celan dilebur anu saking man apa mi'atu sayyatin 100 kealan wa kanat celan anak apa mi'atu marrah tadi lahu kadweman iku hirzan dadi tameng minasyaitani saking setan yaumahu ing dalam dinane man dzalika utai mengkono hirzan minasyaitan iku hatta yumsiya sehingga manjing sore sapa wong walam ya'tilan ora teka sapa hadun wong suci bi afdhala kelawan kang luwih utama mimma saking perkara ja kang teka bi kelawan gauma soil sapa ila rajulun kejaba wong lanang amila kang amal sapa rajul aksara halai kang luwih akeh minhu saking aminu ketimbang mi'ata marrat wa qala lan ngendika sapa Kanjeng Nabi man qala man utawi sabane wa iku qalang diga sapa man subhanallah bihamdi fil yaumin dalam sedina ngucap ya tamaratin kelawan satu sambalan khuttat semangka dilebur apa khabayau pira-pira keluputan man wa ingkanat selan senajan ana apa khataya iku misla zabadil bahris padane untuke segara warwaina lan ngriwayataken kita tak sekali-kali dibaca sanajan sakali-kali nah dibaca subhanallah bihamdi bari lumpang bari naik motor bari ngumbah piring bari nyuci gitu. Asal itu di jero kolah gitu. Bari nyuci bari naon eta mah HP benyang jadi nanti warwaran ngritakan kitab Tirmidzi dalam kitab Imam Tirmidzi wa Ibnu Majah Jabir bin Abdullah radhiyallahu anhu muga-muga ngridani sapa Allah Gusti Allah anhuma saking karane Jabir lan saking Abdullah kala ngendika sapa Jabir sami itu krungu sapa ingsun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqulu hale ngendika sapa Rasul Abdul zikri utamane zikri la ilaha illallah kala ngendika sapa Imam Tirmidzi hadisun ai hadza utawi ki hadis iku hadisun hadis hasan kang bagus Warwaina lan ngriwayataken kitab Sahih Bukhari dalam Sahih kitab Bukhari Nabi Musa al-Asy'ari radhiyallahu muga-muga ngridani sapa Allah Gusti Allah anu saking Nabi Musa al-Asy'ari an Nabi saking Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam Masalul ladzi tawisbadane wong yadhkuru kang zikir sapa alladzi rabbahu ing pangerane alladzi walladzi lan wong la yadhkuru kang ora zikir sapa alladzi ing rabb iku masalul hayis padane wong kang urip wal mayyit lan wong kang mati sami wae antara orang mati orang hidup warwaina lan ngriwayataken kita Sahih Muslimin dalam Sahih Muslim an Sa'd bin Abi Waqqas saking Sa'd bin Abi Waqqas radhiyallahu muga-muga ngridani sapa Allah Gusti Allah anu saking Sa'd bin Abi Waqqas kala ngendika sapa Sa'd ja'ataka sapa Arabiyun wong Arabi la Rasulullah maring Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Faqala man kanuli ngendika sapa Arabi alimni ngajarna panjenengan ingsun kalaman ing kalam. Aquluhu kang ngucap sapa ingsun ing kalam. Qala ngendika sapa Kanjeng Nabi kul ngucap sapa sira la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. La ilaha orang pangeran kang wajib disembah iku maujud illallah kejaba Allah wahdahu hala dewe ka Allah. La syarika karena kang nyekutani iku maujud lahu kadhi Allah Allahu tawi Allah iku akbaru zat kang
gede kabiran kelawan gede temenan walhamdu tawis kabehane puji kullai kagungane Gusti Allah kasiran kelawan akeh wa subhanallah lan kelawan maha suci Allah rabbil alamin kang mengerani alam kabeh la haula orana daya sumingkir saking doraga wala kuwata lan orana kuwatan lakoni ibadah iku illa billahi kejaba kelawan Allah al-azizi kang maha mulia al-hakim kang maha bijaksana qala ngendika sapa a'rabi fahaula mangka utawi mengkono kalimat la ilaha illallah iku li rabbi kadue pangeran ingsun fama mangka utawi apa iku li kadue ingsun kalimat-kalimat tadi itu kan arahnya untuk Tuhan saya ya Rasulullah bagaimana untuk saya kalau dikasih kanjeng Nabi kul ngucap sapa sira Allahumma da Allah ighfir mugi ngapura Tuhan li maring ingsun warhamlan mugi melasi Tuhan ingsun wahdini lan mugi nuduhaken Tuhan ingsun warzuqni lan mugi ngrezekeni Tuhan ingsun warwaina lan ngriwayataken kita sahih muslimin dalam kitab sahih Muslim an Sa'd bin Abi Waqqas radhiyallahu muga-muga ngridani sapa Allah Gusti Allah anu saking Sa'd bin Abi Waqqas kala ngendika sapa Sa'd kunna anak kita iku ing Rasulullah ing dalam sandinya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Pakola mangkanuli ngendika sapa Kanjeng Nabi ayak jisu anata apa sapa hadukum salah sini sira kabeh ayak si bayang yen takasab sapa had fi kulli yaumin dalam saban-saban dinal fasanatin ing sewu kebagusan pasalau mangkanuli takon ing Kanjeng Nabi sapa sailun wong kang takon min julasai saking wong ngawur lungguhi Kanjeng Nabi kaifa halekaya apa ahad al kebagusan kolang diga sapa Kanjeng Nabi sabihu maca tasbih sapa ahad mi'ata tasbihatin kelawan 100 tasbihat fatuk tabu maka ditulis lahu kadua ahad apa alf hasanatin sayu kebagusan auto hattu atau dileburan saking ahad apa alfu khatiatin sayu kalan kolang diga sapa Imamul Hafidh Abu Abdullah Al-Humaidi kadza halekaya kadza hadis wa ya hadza kadza iku kaya mengkonon hadis wa ya hadza huwa utawi hadza kitanya fi kitab muslimin dalam kitab Imam Muslim fi jami'i riwayatin dalam sekabehane pira-pira riwayat auto hattu kaza iku kaya mengkono hadis kaza iku kaya mengkono hadis auto hattu anhu alfu khatiatin tadi huwa ya hadza fi kitabi muslimin dalam kitab Imam Muslim bi jami'i riwayati ing dalam sekabehane pira-pira riwayat jadi auto hattu utawi lafaz auto hattu riwayat Imam Muslim semuanya begitu kalau jika sobal al-Barqani Imam al-Barqani Warwa nyeritakan hadis sahaba Syu'bah wa Abu Awana wa Yahya al-Qattan an Musa saking Musa alladzi rupane hadis surau kang nyeritakan ku ing hadis musliman min jihati saking arah Musa faqalu maka pada ngucap sapa para sahabat wa tuhattu lafaznya bukan auto hattu tapi wa tuhattu bi ghairi alifin kelawan ditulis tanpa nganggo alif Warwaina lan ngriwayataken kitab Sahih Muslimin dalam Sahih Muslim Nabi Dzarin saking Abi Dzar dia muga-muga ngridani sapa Allah Gusti Allah anu saking Abi Dzar. Anna Rasulullah yang satamana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku kalang diga sapa Rasul yusbihu ala kulli sulama min ahadikum sadaqatun. Yusbihu manjing esuk. Yusbihu dadi asbaha yusbihu dadi ala kulli sulama ingat setiap ros-rosan min ahadikum saking salah sijine sira kabeh apa sedekahun sedekah fakulu tasbihatin mangkau te saban-saban tasbih ku sedekahun wa kullu tahmidatin utawi saban-saban pujian iku sedekahun wa kullu tahlilatin lan te saban-saban tawi ku sedekahun sedekah wa kullu takbiratin lan utai saban-saban takbir iku sedekahun sedekah wa amrun lan utai perintah bil ma'ruf kelawan kebagusan iku sedekahun sedekah wa nahyun lan nyegaan anil mungkar saking mungkar iku sedekahun sedekah
wa yajzilan nyukupi ming dzalika saking mengkono-mengkono ming dzalika saking mengkono-mengkono sedekah kabeh tadi apa rakaatane rong rakaat tarka'uhuma kang lakoni sapa sira huma ing rakaatan minad duha saking salat duha minad duha saking salat duha. Kultu ngucap sapa ingsun as-sulama utawi manane sulama bidhammi sin wa tahfidil lam wa huwa utawi as-sulama iku al-udu anggota atau ros-rosan lah. Wa jamu utawi jami lafad as-sulama iku sulamiyatu sulamayatu bifathil mimi kelawan sulamayatu bifathil mimi kelawan diwaca fatah mimi wa tahfidil waca enteng ya. Warwaina lan ngriwayataken kita Sahih Bukhari dalam kitab Sahih Laran Imam Bukhari wa Muslim lan Imam Muslim. Nabi Musa al-Asy'ari saking Nabi Musa al-Asy'ari dia muga-muga ngridani sapa Allah Gusti Allah anu saking Nabi Musa al-Asy'ari. Kala ngendika sapa Nabi Musa al-Asy'ari kala ngendika lima risun sapa Nabi Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam ala adulluka ana tawara wis nuduhaken sapa ingsun kaing sira ala kang sin ing atase gedong ala kang sin ing atase gudang enak min kunuzil jannati saking gudange surga. Fakultu maka nuli ngucap sapa ingsun balanggi ya Rasulullah. Kala ngendika sapa Kanjeng Nabi kul ngucap sapa sira la haula wala quwata illa billah. Ing kalimat la haula wala quwata illa billah. La haula orana asu mingkir saking la haula orana daya sumingkir saking doraka wala kuat talnara kuat nglakoni ibadah iku illa billah kejaba kelawan Allah. Warwayan lan ngriwayataken kitab Sunan Abi Dawud dalam kitab Sunan Abi Dawud wa Tirmidzi an Sa'd bin Abi Waqqas radhiyallahu muga-muga ngridani sapa Allah anu saking Sa'd anawi satemene Sa'd iku dakhala manjing sapa Sa'd ma Rasulillah sertane Rasulullah sallallahu alaihi wasallam manjing alam ra'ate ing atase siji wong wadon wa baina yadaiha wa baina yadaiha lan iku tetap ing dalam wa baina yadaiha lan iku tetap ing dalam ngarepe imro'ah nuan ya, utawi biji-bijian au hasan atau krikil tusabbihu kang tasbih sapa imro'ah bi kelawan nuan atau hasan. Faqala mangka nuli ngendika sapa Kanjeng Nabi ala ukhbiruka anata ora wis nyeritaken sapa isun ala ukhbiruki anata ora wis nyeritaken sapa isun king sira bima kelawan perkara wa kang utawi mai ku aisaru luwi gampang alaiki ngatasé sira min hadza ketimbang iki nuan atau hasan tadi afdalu atau luwi utama. Faqala mangka nuli ngendika sapa Kanjeng Nabi subhanallah adada ma khalaqa fis sama. Subhanallah maha suci Allah adada ma kelawan wilangane perkara khalaq kang wis ndadekaken sapa Allah ikma fis sama ing dalam langit. Subhanallah lan kelawan maha suci Allah adada ma khalaqa fil ardi adada ma kelawan wilangane perkara khalaq kang wis nyiptaken sapa Allah ikma fil ardi ing dalam bumi. Wa subhanallah lan kelawan maha suci Allah adada ma kelawan wilangane perkara baina zalika kang tetep ing dalam antarane sama lan ard. Wa subhanallah lan kelawan maha suci Allah adada ma kelawan hitungane perkara huwa kang utawi Allah iku khaliqun zat kang nyiptaken. Allah utawi Gusti Allah iku akbaru zat kang luwih agung. Wa Allah utawi Gusti Allah iku akbaru zat kang luwih agung. Iku akbaru zat kang luwih agung. Ila ada dama kelawan hitungannya perkara wa kang utawi Allah iku khaliqun zat kang nyiptakan. Wallahu akbar utawi gitu ya. Wallahu akbar wala haula wala ilallah mislu wala haula mislu dzalik.
Wallahu akbar utawi lafad Allahu akbar gitunya iku mislu dzalika sepadane mengkono subhanallah adada ilahiri walhamdulillah utawi lafad alhamdulillah iku mislu dzalik sepadane mengkono subhanallah adada ma khalaqa bis sama wa la ilallah utawi lafad la ilallah iku mislu dzalika sepadane subhanallah ilahiri wala haula wala quwata illa billah utawi lafad la haula wala quwata illa billah iku mislu dzalik sepadane subhanallah adada ma khalaqa bisama kolang dika sobat Turmudi Imam Turmudi hadisun hasanun utawi iki iku hadisun hadis hasanun kang bagus waroena lan ngriwetaken kitab imaing dalam kitab Sahih Bukhari lan Sahih Muslim bi isnadin kelawan sanad hasanin kang bagus an Yuyai Sarah saking sahabat Yuyai Sarah bidamil yai kelawan diwaca dhammah yai al-musannati kang dititiki loro tahti dalam mingsar wa fatahis sinilan kelawan diwaca patah sinil muhmalati as-sahabiyati kang bangsa sahabat al-muhajirat kang hijrah radhiyallahu muga-muga ridani sapa Allah Gusti Allah ana saking Yuesar ana nabi yang satemene Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam iku amarahunna perintah sapa Kanjeng Nabi hunna ing nisa ayyura'ina ing yenta nisa sahabiyah maksudnya ayyura'ina ing yen tang reksa sapa ayyura'ina ing yen tang reksa sapa sahabiyah nisa sahabiyah bitakbiri kelawan takbir wa takdis lan takdis wa talil wa yaqidna lan yen ta embundeli cara ngitungnya gitu sapa nisa sahabiyah bil anamili kelawan pira-pira driji fa innahunna mangka satemene nisa sahabiyah iku mas'ulatun ditakoni iku mas'ulatun kang pira-pira kang ditaktur kang bisa ngomong besok itu lamun ngitung tasbih pakai driji yang akan ditanya oleh Allah Subhanahu wa taala sekaligus akan menjadi saksi. Makanya ya istilah naon batu teh atakohnya kita maca batu sekian ribu pakai maka cakulu pakai batu itu atakoh itu maksudnya supaya batu dibacakan dan pada akhirnya nanti akan menjadi saksi di akhirat di hadapan Allah Subhanahu wa taala gitu. Atako arana cakurang dia maduga jadi dia mati aja cuma mireng arana atako. Warwayan alam ngriwayataken kitab imaing dalam Sahih Bukhari dan Sahih Muslim wa fi Sunanin Nasai lan dalam kitab Sunan Imam Nasai bi isnadin kelawan sanad hasanin kang bagus. An Abdullah bin Amr saking Abdullah bin Amr radhiyallahu muga-muga ngridani sapa Allah Gusti Allah anu saking karone Abdullah lan Amr kala ngendika sapa Abdullah raitu ningali sapa Rasulullah ing Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya kitu halai kang budeli sapa Rasul tasbih tasbih wa fi riwayatin lan ing dalam siji riwayat biyamini kawan tangan-tangannya Rasul jadi ngitung subhanallah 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 takbir warana yaqidu warana lan ngriwayataken kitab Sunan Abi Daud ing dalam kitab Sunan Abi Daud dan Nabi Sa'id saking Abi Sa'id Al-Khudri radhiyallahu anhu saking Abi Sa'id Al-Khudri anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku kalang dika sapa Rasul manutai sapane wong ku kala ngucap sapa man rabitu ridho sapa ingsun billahi kelawan Gusti Allah rabban hale dari pangeran bil islami lan ridho kelawan Islam dinan hale dari agama wa bi Muhammadin lan kelawan Kanjeng Nabi Muhammad rasulan hale dari utusan wajibat mangka wajib lau kedua man apa al jannatu surga wajibat mangka wajib mangka tetap atau wajib lau kedua man apa al jannatu surga warwaina lan ngriwayataken kita fi kitab Tirmidzi dalam kitab At-Tirmidzi an Abdullah bin Busr saking Abdullah bin Busr bidomil baik lawan diwaca dhamma bal muhaddati kang dititiki siji wa iskanis sini lan diwaca sukun sinal muhmalati kang dikosongaken saking titik as-sahabi kang bangsa sahabi Rabi'a muga-muga ngridani sapa Allah Gusti Allah anu saking Abdullah anna rajulan ing satemene wong lanang ku kalang dika sapa rajul
Ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Inna syara'i'al islami satamana pira-pira syariat Islam iku qad kasurat teman-teman akeh apa syariat Islam alaya ing atas ingsun. Fa akhbirni maka nyeritakan tuan ingsun bisain kelawan suji-wiji atas sabbatu. Atas sab sin gede tasa. Ya. Atasabbasu. Bisain kelawan suji-wiji atasabbasu kang gumantungan atau kang cecekelan sapa ingsun bi kelawan seh faqala mangka nuli ngendika sapa Kanjeng Nabi la yazalu aja gingsir apa lisanu katengen apa tak lisan sira rotban hale teles ming zikrillah saking zikir Gusti Allah Subhanahu wa taala. Kalang dika sobat Tirmidzi Imam Tirmidzi hadisun utawi iki hadis iku hadisun hadis hasanun kang bagus. Jadi yang bisa dijadikan sebagai patokan pegangan Kanjeng Nabi nasihat buat Abdullah ini. Buat seorang laki-laki yang diriwayatkan hadisnya oleh Abdullah adalah lisan kita tidak pernah kering dari zikir, itu sudah cukup. Untuk ngucap sabaysun atasyabasu tai lafad atasyabasu iku bitain ditulis kelawan nganggo musanatin kang dititiki loro fauk dalam dur summa sinin mangga kari-kari ditulis nganggo sin mu'jamatin kang dititiki telu summa bain mangga kari-kari kelawan ba muahadatin kang dititiki siji maftuhatin kang diwaca fatah summa sa mangga kari-kari summa sain mangga kari-kari ditulis nganggo sa musallasatin kang dititiki telu wa manahu ta manane atas sabasi iku ata'allaku bihi wa astamsiku bi ata'allaku kang jadi gumantungan sapa ingsun bi kelawan sek wa astamsiku lan gawe cecekelan sapa ingsun ai bihi wa rawaina lan ngriwayataken ingsun riwayataken kita ta ingsun ing dalam kitab Imam Tirmidzi Nabi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu amuga-muga ngridani sapa Allah anu saking Abi Sa'id al-Khudri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku suila ditakoni sapa Rasul ayyul ibadati utawi dina ibadah iku afdalu diutama apane darajate indallah ing dalam sandinge Gusti Allah indallah ing dalam mungguhe Gusti Allah taala hale malur sapa Allah yaumal kiamat ing dalam dian kiamat kalang diga sapa Kanjeng Nabi azzakirunallah katsira ay afdalul ibadah indallah iku azakiruna pira-pira iku azakira pira-pira wong kang pada zikir-zikir kabeh Allah ing Gusti Allah kasuran halake kultu ngucap sapa ingsun ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa minal ghazi fi sabilillah lan ketimbang wong kang perang fi sabilillah ing dalam ngeluraken agamane Gusti Allah azza wa mulia sapa wa jalla malur sapa Allah dengan kan begitu tadi, yang ibadah yang paling utama derajatnya adalah zikir. Sehingga kemudian Kanjeng Nabi ditanya lagi, sehingga dengan perang sekalipun Kanjeng Nabi. Kalau dika sapa Kanjeng Nabi lau daraba lamun mukul sapa al-ghazi bisa bi kelawan pedange al-ghazi fil kufaring dalam pira-pira wong kafir wal musyrikin pira-pira wong musyrik. Hatta yang kasira sehingga pecah, hatta yang kasira sehingga bukan pecah sehingga mecah wayah tadiba. Ya sehingga mecah sapa ghazi wayah tadi balan pacaran sapa ghazi daman ing getih maksudnya saking kabeh Allah yang Gusti Allah iku afdhala utama minhu ketimbang ghazi. Jadi luar biasa ghazi itu. Makanya ghazi itu bisa berlaku bagi talibul ilmi sambil mempelajari sambil jadi santri wirid terus. Tapi ya bukan berarti kemudian waktunya habis buat wirid sambil ngaji wirid bisa sambil apapun wirid sekali lagi sambil nyuci piring sambil nyuci pakaian sambil ngepel sambil itu adzakirun Allah sambil perang wirid kan bisa warwaina lan ngriwayataken kitab ing dalam kitab Tirmidzi fi kitab wa fi kitab Ibnu Majah ing dalam kitab Ibnu Majah Nabi Darda saking Abi Darda dia muga-muga ngridani sapa Allah Gusti Allah anu saking Abi Darda. Kala ngendika sapa Abi Darda. Abi Darda itu sahabat galak nemen. Ya. Ketat sekali, tegas galak. Kala ngendika sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ala unabbiukum anatawis
nyeritakan sapa ingsun kuming sira kabeh bi khairi amalikum kelawan luwih bagusé pira-pira amal sira kabeh wa azka lan luwih bersih-bersih amal inda malikikum ing dalam mungguhe kang nguasani sira kabeh wa arfa'ihalan luwih luhur-luhure amal fi darajatikum ing dalam pira-pira derajat sira kabeh wa khairun lan luwih bagus lakum kadue sira kabeh min infaqi zabi saking nginfakaken mas wal warikilan perak wa khairun lan luwih bagus lakum kadue sira kabeh min antalqa saking yang tak ketemu sira kabeh adu akum ing musuh sira kabeh fatadribu maka nuli pada mukul sira kabeh anak kaum ing pira-pira gulune adu akum wa yadribulan pada mukul sapa adu anak kaum ing pira-pira gulu sira kabeh qalu nuli pada ngucap sapa para sahabat balanggih kala ngendika sapa Kanjeng Nabi zikrullah khairu amalikum zikrullah paling bagus tetap zikir kepada Allah. Kala ngendika sapa Al-Hakim wa Hakim Abu Abdullah fi kitabih dalam kitab Al-Hakim Abu Abdullah Al-Mustadrak rupane kitab Al-Mustadrak ala sahihaini ing atase kitab Imam Bukhari lan Muslim. Hadza utawi ki hadis iku hadis sahihul isnad kang sahih isnade. Wa rawaina lan ngriwayataken kita fi kitab Tirmidzi dalam kitab Imam Tirmidzi an Ibnu Mas'udin saking Ibnu Mas'ud radhiyallahu anhu radhiyallahu muga-muga ngridani sapa Allah Gusti Allah anu saking Ibnu Mas'ud galang diga sapa Ibnu Mas'ud galang diga sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam laki itu ketemu sapa ingsun Ibrahim ing Kanjeng Nabi Ibrahim sallallahu alaihi wasallam laila ta usriya ing dalam bengine diisrakan sapa bi lawan ingsun Faqala mangkana ngendika sapa Ibrahim ya Muhammad hai Kanjeng Nabi Muhammad akrim acakan sapa sira umat agai umat sira assalamu salam wahbirhum lan nyeritakan sapa sira huming umat annal jannata ing satemene surga iku thayyibatut turbati kang bagus lebune azbatul mai kang tawa banyune wa nahalan satemene al jannah wa nahalan satemene
Wa anna lan satemene jannah iku ki'anun pira-pira lembah. Wa anna ghirasalan satemene tandurane jannah iku subhanallah alhamdulillah wa la ilaha illallah Allahu akbar. Subhanallah kelawan maha suci Allah alhamdulillah tawi sekabehane puji kulillahi kagungane Gusti Allah. Wa la ilaha lan aran pangeran kang wajib disembah iku maujud illallah Allah tawi Gusti Allah iku akbar zat kang maha agung. Kalang dikasobat Tirmidzi hadisun hasanun utawi hadis hasanun kang bagus. Warwana lan ngriwayataken kitab ing dalam kitab Tirmidzi an Jabir saking sahabat Jabir radhiyallahu muga-muga ngridani sapa Allah Gusti Allah nu saking Jabir anin Nabi saking kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam kalang diga sapa kanjeng Nabi manut ta sabane wan ku kalang ngucap sapa man subhanallah ing kalimat subhanallah bihamdi isat mangka ditandur lahu kanggo man apa nahlatun wit kurma fil jannati dalam surga kamaca kamangka loba subhanallah bihamdi makana rita sanggirna sholat wirid teh didinya ta sholat lumpat langsung yang geus teu boga papelakan korma di surga ke kaulang diga sobat Tirmidzi Imam Tirmidzi hadisun hasan utawi ki hadis iku hadisun hadis hasan kang bagus warwaina lan ngriwayataken kitab ing dalam kitab At-Tirmidzi Nabi Dzarin saking Abi Dzar radhiyallahu anhu muga-muga ngridani sapa Allah Gusti Allah anu saking Abi Dzar kaulang diga sapa Abi Dzar kudu ngucap sapa ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Ayyul kalami utawin dina kalam iku ahabbul disenengi Allah taala maring Gusti Allah taala. Kalang dika sapa Kanjeng Nabi Mustafa Allah taala li malaikati. Mustafa Mustafa ay ahabbul kalami iku ma perkara istofa kang milih ing Mustafa Allah Gusti Allah li malaikati kadue malaikat Allah rupana subhana rabbi wa bihamdi subhana rabbi wa bihamdi kalimat yang paling bagus di sisi Allah dan wa bihamdilan kelawan muji rabbi subhana rabbi kelawan suci pangeran wa bihamdilan kelawan muji rabbi kalang diga sobat Tirmidzi Imam Tirmidzi hadisun hasanun sahihun utawi ki hadis iku hadisun hadis hasan kang hasan sahih kang sahih wa hadza utawi ki Wahada utawi ki kuhinu asyra mangsane tumandang sapa ingsun bi maksudil kitab ing dalam tujuane kitab wa azkurulan nutur sapa ingsun ing maksudul kitab ala tartibil waqi ing dalam ala tartibil waqi ing atase urut-urutane al waqi kang dadi kenyataan ghaliban ing dalam selawase ghaliban ing dalam ghalibe masyaallah ghaliban ing dalam lumrahe ghaliban ing dalam lumrahe ghaliban ing dalam rubrahe wa abdaulan ngawiti sapa ingsun bi awal istiqadzil insan kelawan kawitane tangi manusia menaumi tangi saking turune insan sumama mangka kari-kari waktu bandau kang tetep ing dalam sawise istiqadzil insan alat tartibi katase tartib ila naumihi tumeka maring turune insan filailin dalam waktu bengi sumama mangka kari-kari waktu ba'da istiqadzatihi kang tetep ing dalam suse tangi insan filailin dalam waktu bengi allati rupane lail yanamu kang turu sapa insan badai dalam sosalati wabillahi lan iku kelawan Allah taufiku utawi taufik utawi pitulung babuma utawi bab mertelakan perkara yakulu kang ngucap sapa wong idastay qadaing dalam nalikane tangi sapa wong mimanamihi saking turune wong perkara yang baik diucapkan pada saat dia bangun dari tidurnya rawaina ngriwayataken kitab sahihai imamil muhaddisan ing dalam kitab sahih lorone imam lorone ahli hadis loro Abi Abdillah rupana Abi Abdillah Muhammad ibn Ismail ibn Ibrahim ibn al-Mughirah al-Bukhari wa Abil Hasan Muslim ibn al-Hajjaj ibn Muslim al-Kushairi radhiyallahu ngridani sapa Allah Gusti Allah anu saking karena Imam Bukhari Imam Muslim an Nabi Hurairah radhiyallahu anhu saking Abi Hurairah anna Rasulullah satamana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku kalang dika sapa Rasul yang kidu bundel sapa syaitan bundel tu mengikat diikat di apa namanya di tali di bundel diikat dikasih tali ala qafiyati ra'si ahadikum ing atase gitoke sirahe salah sijine sira kabeh idza huwa tatkalane ta ahad itu nama turu sabahad salah saaqadin kelawan telu pira-pira bundelan ia dribu kang masang sapa setan ala uqdati ing atase saban-saban bundelan makana ing dalam panggonane uqdah alaika lailun tawil alaika iku tetep ing atase sira lailun utawi bengi tawilun kang dawah farkut mangka turu sapa sira
Nyata yadribu yang dipasang itu jimat alaika lailun tawilun farqud satu. Fa ini staiqadha mangkalamun ini staiqadha mangkalamun tangi sapa ahad wa zakara nutur sapa ahad Allah taala Gusti Allah taala in halat mangka dadi udar apa uqdatun bundelan siji. Fa in tawadha mangkalamun baini wudu sapa in halat mangka dadi udar apa uqdatun bundelan kang weneh. Lain sholat mangkalamun sholat sapahat in halat mangka dadi udar apa uqaduhu piro-piro bundelane ahad kullua ya sekabiane uqad pas baha mangka dadi sapahat dadi kunasiton tereng ginas thayyiban nafsi kang enak atine wa illa lan lamun ora in halat uqaduhu asbaha mangka dadi sapa dadi esuk-esuk sapahat dadi ku habisan nafsi kang ala atine kaslan tur males. Jadi itu kalimat yang sesuatu yang mesti dilakukan. Misalnya bangun maca bismillah, kemudian air wudhu, kemudian sholat. Ada utawi ki hadis ikulab du riwayatil Bukhari, lafad riwayat Imam Bukhari, wa riwayatu Muslimin lan riwayat Imam Muslim bimakna kelawan manane riwayatil Bukhari. Wa qafiyatur ra'si utai maknane qafiyatur ra'si ku akhiruhu akhirnya rasya gitok itu. Warwayna lan ngriwayataken kitab Sahih Bukhari ing dalam kitab Sahih Bukhari an Hudzaifah ibn al-Yamani radhiyallahu anhuma muga-muga ngridani sapa Allah Gusti Allah anhuma saking karane Hudzaifah al-Yaman wa Nabi Dzarin lan saking Abi Dzar radhiyallahu anhu qala ngendika sapa Hudzaifah lan Nabi Dzar kana ana sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku ida awat kalane ngungsi sapa Kanjeng Nabi ila firasi maring tempat sarene Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kala mangka ngendika sapa Kanjeng Nabi bismika kelawan asma panjenengan Allahumma da Allah ahya mugi nguripaken bismika kelawan asma panjenengan kelawan atas nama asma panjenengan Allahumma da Allah ahya urip sapa ingsun wa amutulan mati sapa ingsun wa idza staiqadha lan tatkalane gugah sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kala maka nuling ngendika sapa Kanjeng Nabi alhamdulillahilladzi ahyana ba'da ma amatana wa ilayhin nusyur alhamdulillah wis kabehane puji kulillahi kagungane Gusti Allah alladzi rupane zat ahyana kang nguripaken sapa alladzina ing kita ba'da ma amatana ing dalam susale mataken sapa alladzina ing kita wa ilayhi lan iku maring alladzi an-nusyur utawi gumelar maksudnya gumelar itu maksudnya hidup kembali besok di hari pada masat. Warwaina lan ngriwayataken kita fi kitab Ibnu Sini ing dalam kitab Ibnu Sini bi isnadin kelawan sanad sahih kang sahih an Nabi Hurairah radhiyallahu anhu saking Abi Hurairah Nabi saking Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam kalang dika sapa Kanjeng Nabi istaiqadha tatkalane tangi saking turu sapa hadukum sare siraga falyaqul mangga becik ngucap sapa alhamdulillah tawis kabehane puji kulillahi kagungane Gusti Allah alladzi rupane zat radda kang wis balikaken sapa alladzi alayya ing atase ingsun ruhi ing nyawa ingsun wa afanilan wis marasaken sapa alladzi ingsun fi jasading dalam jasad ingsun wa adina alan ngidini sapa alladzi limarisun bidzikri kelawan nyebut alladzi perlu disyukuran tisakedik jama gugah sare kali ganang isti bisa naon-naon setruk makana tadi maca alhamdulillahilladzi radda alayya ruhi wa afani fi jasadi wa adzina li fi dzikri warwayana lan nyeritakan sapa kitab ing dalam kitab Ibnu Sini ana Aisyah saking Sayyidah Aisyah radhiyallahu muga-muga sapa Allah Gusti Allah ana saking Sayyidah Aisyah anin Nabi saking Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam kala nika sapa Kanjeng Nabi ma min abdin saking kaula yaqulu kang ngucap sapa abad inda radillahi ing dalam ngucap la ilaha illallah kalimat la ilaha illallah la ilaha arna pangeran kang wajib disembah ku maujud illallah kejaba Allah ahdahu hale suwijina Allah ing ngatasi saban-saban suci ku qadirun zat kang kuasa illa ghafara kejaba ngapura sapa Allah Gusti Allah taala hale malur sapa Allah lahu maring abad dzunub ing pira-pira dosane abad walau kanat senajan ana apa dzunub iku misla zabadil bahari sepadane untuke segara ta maca eta diampura ku Gusti Allah kabeh
La ilaha illallah la syarika lahul mulku wa lahul hamdu wa ala kulli syai'in qadir. Sanajan sandeng-deng sakali gugah sare macana mung sakali-kalina. Geus teh dosana bakal diampura. Warwaina lan ngriwayataken kitab ing dalam kitab Ibnu Sina Nabi Hurairah saya Nabi Hurairah radhiyallahu anhu radhiya mugang ridane sapa Allah Gusti Allah anu saking Nabi Hurairah kalang diga sapa Nabi Hurairah kalang diga sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ma min rajulin orana saking wong lanang yantabihu kang tangi sapa rajul min naumi saking turune rajul fayaqulu mangka nuli ngucap sapa rajul alhamdulillah alladzi khalaqan nauma wa Gusti Allah Allah ndadiaken sapa Allah di nauma ing turu wal yaqظah talang ing tangi. Alhamdulillah sakabehane puji kulillahi kagungane Gusti Allah alladzi rupane zat ba'asani kang nangiaken sapa Allah dene sun saliman hale kang selamat sawian tur kang hale wutuh rata wutuh. Asyhadu nyaksane sapa sun anallah ing satemene Gusti Allah ku yuhyi nguripaken sapa Allah maut ing pira-pira wong kang mati wa wa utawi Gusti Allah ala kulli syai'in ing atase saban-saban suci-suci ku qadir zat kang kuasa. Illa qala kejaba ngucap sapa Allah taala Gusti Allah taala ngucap sedekah abdi sedekah wis temen wis jujur sapa abdi kaula ingsun warwaina lan ngriwayataken kita fi Sunan Abi Dawud dalam kitab Sunan Abi Dawud dan Aisyah saking Sayyidah Aisyah radhiyallahu anha radhiyallahu muga-muga ngridani sapa Allah Gusti Allah saking Sayyidah Aisyah qalat ngendika sapa Sayyidah Aisyah kana ana sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ila kolang guys kana naking waktu bengi kabaro mangka takbir sapa Kanjeng Nabi asyran kelawan ping 10 wa hamidalan muji sapa Kanjeng Nabi asyran kelawan ping 10 wa qala ngendika sapa Kanjeng Nabi subhanallah wa bihamdihi subhanallah kelawan maha suci Allah bihamdilan kelawan muji Allah maca asyran kelawan ping 10 wa qala ngucap sapa Kanjeng Nabi subhanal malikil kudus subhana malikil kudus kelawan maha sucine zat kang ngeraton al-Qudus kang maha suci asyran maca kelawan ping 10 wastaghfaran maca istighfar sapa Kanjeng Nabi asyran kelawan ping 10 wa halalan maca tahlil sapa Kanjeng Nabi asyran kelawan ping 10 sumaqala maka kari-kari ngendika sapa Kanjeng Nabi Allahumma doa Allah ini satemene sun iku a'udzu nyun bau raksa sapa ping 10 sumaya tadi maka kari-kari ngawiti sapa Kanjeng Nabi as-salat ing salat ieu mah kudu hudangna bener-bener isuk-isuk naman ya udangna berang kemudian can mandi nalilanya geus ketinggalan ka wa qaula tawi dawe Sayyidah Aisyah habbah iku istaiqadha tegese maknana istaiqadha tangi warwayana lan ngriwayataken kita fi Sunan Abi Dawud dalam Sunan Abi Dawud dan Aisyah saking Sayyidah Aisyah radhiyallahu aidan halamalih anna Rasulullah yang satemene Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku kana sapa Rasul iku idastaiqadha kalne tangi sapa Rasul minal laili saking bengi kala ngendika sapa kala mangka ngendika sapa Kanjeng Nabi la ilaha illa anta subhanaka la ilaha arna pangeran kang wajib disembah iku maujud illa anta kejabat Tuhan subhanaka kelawan maha suci Tuhan Allahumma Allah astaghfiruka nyun pawing pakaiane wong istahabu disunahkan nabaya kula entang ngucap sapa wong bismillah nya ing lafaz bismillah wa kadzalika lan alaikaya mangkana yustahabu disunahkan apa tasmiyah fi jamil amal dalam sekabehane pira-pira amal. Pertanyaanna make pakaian di jero kolah kumaha masih tetap sunnah maca bismillah sunnah tetap karena ada perintah. Lagi-lagi yang tidak boleh itu di kolah eta kira-kira keur pangangguran maca sholawatan. Jadi hari kira-kira aya perintah mah tetap sunnah sanajan itu di jero kola lamun kira-kira nya aya nu nerangkeun kitu teh meureun saking hati-hatina tetapi teks di kitabna kitu ya warwaina lan nyeritakeun kita fi kitab Ibnu Sining dalam kitab Ibnu Sinan Nabi Sa'id Al-Khudri sang Nabi Sa'id Al-Khudri radhiyallahu muga-muga ngridani sapa Allah Gusti Allah anu sang Nabi Sa'id Al-Khudri wasmu tawi arane Abi Sa'id Al-Khudri ku Sa'd bin Malik ibn Sinan Sa'd bin Malik ibn Sinan Nabi astunai Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam iku kana ana sapa Kanjeng Nabi idala bisa tatkala nganggo sapa Kanjeng Nabi sauban ing pakaian gamisan rupane gamis ridaan atawa rida wa imamat aw imamatan atawa imamah
yaqulu makan mengucap sapa Kanjeng Nabi Allahumma inni as'aluka min khairihi wa khairi ma huwa lahu Allahumma do Allah ini satemene ingsun iku as'aluka nyuwun sapa ingsun kaing panjenengan min khairihi saking bagus-bagus saum wa khairi malan bagus-bagus perkara huwa kang utawi sawabi kulau kadua mah wa a'udzu lanyo barak sapa ingsun dia kelawan panjenengan min syarri saking alane sab wa syarri malan perkara wa kang utawi sawabi kulau make peci, make baju, make kaos, make sarung, make celana dan sampai turutnya. Wal make sandal termasuk warwaina lan ngriwayataken kitab ing dalam kitab Ibnu Sini an Muadz bin Anas saking Muadz bin Anas radhiyallahu anu saking Muadz bin Anas anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku kalang dika sapa Rasul manu ta sabane wong kula bisa nganggo sapa man sabaning pakaian jadi dan kang anyar ke ya lebaran nya. Jangan pakai pakaian anyar kabeh insyaallah. Amin. Karunya nemen lamun aya nu ngucap yang berawet bakala mangkanuling ngendika sapa bakala mangkanuling ngendika sapa man alhamdulillah tawis kabehane puji kulilai kagungane Gusti Allah alladzi rupane zat kasani kang minganggoni sapa alladzi sun hadza iki sauban jadid warzaqani lan ngresekeni sapa alladzi ingsun min ghairi halin saking tanpa daya min saking sun wala kuatin lan tanpa kekuatan ghafara ya mangka ngapura sapa Allah Gusti Allah mahullahu maring man maing dosa-dosa taqaddama kang wis dadi dingin apa maming gabi saking dosane wong di samping diampura dosana insyaallah ku sabab kalayan syukuran unggal tahun pasti engke boga pakaian nu anyar terus-terusan alih dua kadang-kadang bener kadang-kadang lamun kurang tina dua cerik babu mabawut martela kan perkara yakulu kang ngucap sapa wong idala bisa tatkalane nganggo sapa wong saubaning pakaian jadi dan kang anyar ana lan atawa sendal si bawa tawa kang nyerupane naal yustabu disunahkan apa yakula tang ngucap sapa wong indali basing dalam nalikane nganggo sauban jadian apa ngucap maing perkara kedamnau kang wis ndikinaken sapa ingsun ing ma fil babing dalam bab qoblau kang tetep ing dalam sadurunge hadal bab. Ya tadi sebenarnya hadisna. Warwaina tambana ya. Warwaina lan ngriwayataken sapa kita Nabi Sa'id Al-Khudri radhiyallahu anhu saking Nabi Sa'id Al-Khudri kalang dika sapa Nabi Sa'id kana ana sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ngendikane iku kana sapa iku idas tajadda iku idas tajadda tatkalane amrin dadi akan anyar sapa Kanjeng Nabi saubaning pakaian ya amrin dadi akan anyar ayasoro sauban jadidan sayyarahu jadidan kan kadang-kadang hari can dipakai mah di lomari begitunya di anyaran ta eta arana istajadda arana gitu arana nganyaran cak kurang kali yang mah dia marawana arana cak kurang agung sammahu bismihi sammahu samahu nyebut sapa Kanjeng Nabi ing saub bismihi kelawan arane saub imamatan au gamisan au ridaan disebut peci nganyaran HP misalnya sumayak nganyaran sandal misalnya dan lawasna leungit misalnya nganyaran naon bae kudung misalnya nganyaran tali rambut misalnya nganyaran BKB sumaya kulu maka kari-kari ngucap sapa Kanjeng Nabi Allahumma lakal hamdu anta kasautani Allahumma da Allah laka iku maring panjenengan alhamdu tawi puji anta utawi panjenengan iku kasautanihi wis nyandangi Tuhan ning sun huing asawab asaluka nyuwun sapa ingsun kaing panjenengan khairahu ing luwih bagus-bagusé sawab khairu malan luwih bagus-bagusé perkara suni kang digawe apa sawab lau karena rema wa auzubica lan
nyun bau raksa sapa ingsun bika kelawan panjenengan min syari saking alane saub wa syarri malan alane perkara sunia kang digawe apa lau kadue mah. Hadisun sahihun ini penting. Bising jeung bising eta kaligana bahan baku teu cocok misalnya hembody jadi jerawatan kabeh kan kagila-gila. Tapi lamun geus didoakeun kieu mah kaligana teu cocok jeung batur be jeung dewek mah tetep kaligana aman jiman salamet. Batur jerawatan orang jadi kasieun teu make gitu kan. Roh nyeritakeun tu sahabat Abu Dawud. Sahabat Abi Dawud Sulaimanu rupane Sulaimanu ibnul Asas as-Sijistani wa Abu Isa lan Abu Isa Muhammad ibn Isa ibn Saur at-Tirmidzi wa Abu Abdurrahman lan Abu Abdurrahman Ahmad ibn Shu'aib an-Nasai fi sunani ming dalam sunane kabeh. Qalang dikasopat Tirmidzi Imam Tirmidzi hadza tabiqi hadis iku hadisun hadis hasanun kang bagus. Warwaina lan ngriwayataken kita fi kitab Tirmidzi dalam kitab Imam Tirmidzi an Umar saking Sayyidina Umar radhiyallahu anhu radhiyallahu mugang ridwane sapa Allah Gusti Allah anhu saking Sayyidina Umar kala ngendika sapa Umar samitu krungu sapa ingsun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqulu hale ngendika sapa Rasul manutai sapane wae kula bisa nganggo sapa man sabaning pakaian jadi dan kang anyar. Faqala mangka nuli ngucap sapa man alhamdulillah sakabehane puji lillahi kagungane Gusti Allah kasane kang wis minganggone sapa ladine ingsun ama ing perkara wari bihi aurati wari kang bisa nutupi sapa ingsun bi kelawan ma aurat ing aurat ingsun wa tajammalulan bisa bersolek sapa ingsun bi kelawan ma fi hayating dalam urip ingsun summa amada maka kari-kari neja sapa wong ila saubi maring pakaian alladzi rupane saub akhlako kang arep ndadiaken bodol akhlako kang arep ndadiaken kela-kela ya bener. Alladzi rupane saub akhlak kang arep ndadiaken pakaian bodol sapa uang ing alladzi patasaddaqa mangka nuli sedekah sapa uang bi kelawan alladzi kana mangka ana sapa uang iku fi hifdzillah ing dalam perlindungane Gusti Allah wa fi kahnafilan ing dalam wa fi kahnafilan tegese ing dalam perlindungane Allah azza wa mulia sapa Allah jalalan maha agung sapa Allah wa fi sabilillah ing dalam dalane Allah hayyan dalam waktu urip wa mayyitan dalam waktu mati. Babu mau utawi bab mertelakan perkara yakulu kang ngucap sapa wong li sahibihi ngucap maring kancane wong idza ra'atat kalane ningali sapa wong alai ngatasé sahib saubaning pakaian jadi dan kang anyar baturna boga pakaian anyar dipakai cara ngomongna kumaha. Rawana nyeritakan sapa kitab Sahih Bukhari ing dalam kitab Sahih Imam Bukhari an Ummi Khalid saking Ummi Khalid binti Khalid radhiyallahu anha radhiyallahu muga-muga ngridani sapa Allah Gusti Allah saking Ummi Khalid kalas ngendika sapa Ummi Khalid utia ditekani sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bisiabin kelawan pira-pira pakaian ia kang ikut teping dalam siab khamisatun utawi khamisah sauda kang ireng faqala ngendika sapa Kanjeng Nabi man tarawna naqsu hadhil khamisah manutawi sapa ikut tarawna bisa ningali bagus sapa sira kabeh naksuha nganggoaken sapa isun haing iki naksuha nganggoaken sapa ingsun haing man hadhil khamisata haing ikilah khamisah sahano boga pandangan kira-kira yang udah omongan kan ceritanya istri sadaya. Siapa yang punya pendapat kira-kira kepada siapa saya memberikan ini khamisah. Pas kata mangkanuli pada candle sebal kaum pokala mangkanuli ngucap sapa Kanjeng Nabi utuni bi Ummi Khalid utuni nengaken sapa sira kabeh nisun bi Ummi Khalid kelawan Ummi Khalid datangkan ke sini dia mangkanuli ditekakan bi kelawan insun sapa Nabi Kanjeng Nabi fal basaniha mangkanuli nganggoaken sapa Kanjeng Nabi insun haing khamisah biadi kelawan astane Kanjeng Nabi waqala lan ngendika
Waqala lan ngendika sapa Kanjeng Nabi Waqala lan ngendika sapa Kanjeng Nabi abli wa ahliki marrataini abli. Lamun cak bahasa ayeuna mah kira-kira pakaian jangsa popoe wa ahliki pakaian geus kadinya di naon arana wa abli gawe bosok ka sapa sira wa ahliki lan gawe khaliqah itu kan pakaian kerja gitu. Marrataini kelawan rong ambalan. Karena mungkin lain BHS meureun gitu. Wes warwain alan ngeritakan supaya sun fi kitab Ibnu Majah dalam kitab lorong Ibnu Majah Ibnu Sinan kitab Ibnu Sinan Ibnu Umar saking Ibnu Umar radhiya muga-muga ngridoni sapa Allah Gusti Allah anu masaing karena Ibnu Umar anan Nabi Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam qur'ah ningali sapa Kanjeng Nabi ala Umar ingat Sayyidina Umar radhiyallahu anhu radhiya muga ngridoni sapa Allah Gusti Allah anu saking Umar saubaning pakaian faqala mangkane ngendika sapa Kanjeng Nabi ajadidun hadza am ghasilun ajadidun anata iku pakaian kang anyar hadza utawi ki pakaian am ghasilun anata pakaian kang oli ngebeklin kan ari ngebeklin nyuci bersih juga herang amangat disetrika kemudian disemprot malum teu kuat nu anyar nu lawas be dikira-kira herang men kumacarana Kala kang ngendika sapa Sayyidina Umar bal ghasilun balik iku pakaian kang nembe dibasuh. Kala mangka ngendika sapa Kanjeng Nabi ilbas nganggo sapa sira jadi daning pakaian kang anyar wa islan uri pas sapa sira hamidan hale kang dipuji wa mutlan mati sapa sira syahidan hale mati syahidan tur kang begja. Pakaian teh nu anyar Umar ulah goreng bae kira-kira kitu langit kira-kira seperti itulah kritiknya Kanjeng Nabi kepada Sayyidina Umar. Pakaian yang baru hamidan hidup kamu itu kira-kira bagaimana terhormat. Wamut syahidan mati syahid syahidan bekca. Jadi ilbas jadi dan wa'is hamidan wamut syahidan al syahidan. Itu sudah dunia akhirat betul-betul bati. Tapi lamunan ilbas kira-kira balian wa'is kira-kira naon arana kobihan kemudian wamut sayyan wa khasirat dunya wal akhirah. Babu kaifiyatil libasi saubi utawi iki ku bab mertelaken carane nganggo pakaian wa nalian sendal wa khalaihi malan nyopot saub lan al. Istabu disunakeun apa ya tadi yen tangawiti sapa wong filub si saubing dalam nganggo pakaian wa nalian sendal was sarawil lan sarwal lan celana wasi bihalan kang nyerupane saub naal sarawil ngawiti bil yamini kelawan arah tengen min kumaihi saking lengan lorone saum kalau misalnya pakaian wari jelai sarawililan siki lorone serwal wayahla lan nganggo lan nyopot sapa wong alai sara ingkang kieu sumal aimana mangka kari-kari kang tengen wakadzalikalan iku kaya mengkono yustahabu ayyab tadia bil yamin al-ittihalu tawi celakang wasiwakulan siwakan wa taqlimul azkarilan ngetoki pira-pira kuku wa qasusari bilan ngetop brengos kumis wanat ful ibti lan babuti bulu kelek wa halqur rasulan nyukur sira wassalamulan uluk salam menas salati lan salam menas salati saking salat wa dukhulul masjidan mancing masjid kaki kanan dulu wal khurujalan metu minal khalai saking jamban wal wudu ilan saking wudu wal ghuslan saking adus wal aklilan mangan wasyurbilan nginum wal musafahatilan selaman wastilamul hajar aswadilan nyucup hajar aswad wahdul hajatilan angalap hajat min insanin saking manusia wadaf ihalan wadaf uhanya wadaf walan ngawakan hajat ilai maring insan umalan perkara sebagai nyerupane apa mah hadaing iki tadi naon narana iktihal ilahiri fakulluhu amang kau tawis kabiane hadai kuyaf alu ngelakoni sapa wong huing hada bil yamini kelawan kang tengen wadi duhulan utawi lelawane hadai kubil yasari setelah itu berarti nanti atau kebalikannya berarti nanti pakai kiri misalnya. Tadi kan masuk masjid kanan, keluar masjid berarti kiri, masuk kolah, keluar kolah tadi yang kanan berarti kalau masuk kolah yang kiri kan gitu terus. Termasuk keluar tijrai mah rek nyamper arna imah mitoha
Eta teh kudu kanan dulu karena erek nyamper tempat nu dianggapna sebagai mulia mitoha kumaha ge. Warwainalan riwayatakan ni kitab Sahih Bukhari ing dalam kitab Sahih Bukhari wa Abil Hasan wa Abil Husain lan Nabi Husain Muslim ibn Hajar ibn Muslim al-Qushairi an-Naisaburi an Aisyah saking Sayyidah Aisyah radhiyallahu muga-muga ridhani sapa Allah Gusti Allah anha saking Sayyidah Aisyah qalat ngendika sapa Sayyidah Aisyah kana sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku yu'jibuhu nggumunaken ing Kanjeng Nabi apa tayamunu gawe tengen fi sya'nihi dalam tingkai Kanjeng Nabi kulluhis kabianesan fi tuhurihi dalam sesucine Kanjeng Nabi wa tarajjulihi lan itu Kanjeng Nabi wa tarajjulihi la tarajjul itu ada bisa di mana nih suren ya wa tanaulihi lan nganggo sandale Kanjeng Nabi suri itu surenan warwayana lan ngriwayataken kitab Sunan Abi Daud ing dalam kitab Sunan Abi Daud wa ghairan saliyane Sunan Abi Daud bil isnadi kelawan sanad sahih kang sahih an Aisyah saking Sayyidah Aisyah radhiyallahu anha radhiyallahu muga-muga ridhani sapa Allah Gusti Allah anha saking Sayyidah Aisyah qalat ngendika sapa Sayyidah Aisyah kanat ana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku aliyumna tengah hurihi karena sucine yumna alituhurihi karena sucine yumna wa ta'amihi lan alituhuri karena digawe sesucine yumna wa ta'ami lan karena digawe mangan panganane yumna wa kanat selanana pal yusra tangan kang kiwa iku li khalai karena jamban khalai karena jambane Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa makana amin adzan kang ana apa mah iku min adzan saking tilaranya jang cecewok jang naon pokoknya nu kira-kira bila perlu jang mukul kayak nu kiri ya ulah nu kanan nu kanan kira-kira terhormat jang ajewer nu kiri we kira-kira warwaina lan ngriwayataken kitan fi Sunan Abi Daud dalam Sunan Abi Daud dan Sunanil Baihaqi an Hafsah saking Sayyidah Hafsah radhiyallahu anha radhiyallahu ridhani sapa Allah Gusti Allah anha saking Hafsah anna Rasulullah yang satamana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku kana ana sapa Kanjeng Nabi iku ya ja'alun dadiaken sapa Kanjeng Nabi yamina ing asta tengene Kanjeng Nabi lubamihi karena arah panganane Kanjeng Nabi wasyara bihilan angombene Kanjeng Nabi wasia bilan pakaiane nganggo pakaiane Kanjeng Nabi wa ja'alun dadiaken sapa Kanjeng Nabi yasara ing sisi ing astoki wane Kanjeng Nabi didadakan lima karena perkara siwa dari kang saliyane mengkono ta'am syarab siabi warwaina lan ngriwayataken kita Nabi Hurairah saking Nabi Hurairah radhiyallahu anhu radhiyallahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lang dikasih lantat kalne banyu wudu sapa sira kabeh fabda'u mangka ngawitana sapa sira kabeh bi ayaminikum kelawan sisi tangan sira kabeh hadisun utawi ki hadis iku hadisun hadis hasan kang bagus kan hadisun hasan sebab Daud wa Tirmidzi wa bin Yazid lan Abu Abdullah Muhammad bin Yazid wa utawi Muhammad bin Yazid iku Ibnu Majah itu Muhammad bin Yazid wa Abu Bakar ibn Hasan ibn al-Husain al-Baihaqi wa fil babilan ikut teping dalam bab ahadisu te pira-pira hadis kasiratun kang akeh Allah ta Gusti Allah iku alamu zat kang langkung uning babuma utawi bab mertelakan perkara utawi kiku bab mertelakan perkara yaqulu kang ucap sapa ya khala tatkala nyopot sapa wong sawahing pakaiane wong liwaslin karena arep adus au naumin atawa arep tur au nahwima atawa sepadane ghuslau naum ruwaina kan apa yang diucapkan pada saat kita melepaskan pakaian karena mau mandi atau mau tidur atau lain sebagainya ceritakan kita misalnya anak-anasin dengan Allah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ngucape satruma baina ayunil jinni wa arati bani adam ayyakula rajulul muslim satruma utawi tutupe perkara utawi penutupe perkara
nutupi baina ing dalam antane piro-piro meripate jin wa aurati bani adam lan piro-piro kula ya nang al muslimu kang Islam ida aroda kan sapa rajul muslim yang tanyopot sapa rajul muslim siapa ing pakaian rajul muslim ngucap bismillahirrahmanirrahim bismillah kelawan asmaullah alladzi rupane zat la ilaha kang orna pangeran kang wajib disembah kumajud lagi yang perintah kira kuting nyopot pakaian di luar kola kakarek tataran yang asup ke kola kan belum jadi di jero kola hadis na pirang-pirang ya seh lamun ngomong itu kenging ngucap bismillah di jero kola di jero hati di jero hati lain macar na germat babu mau utawi iki kubah mertelakeun perkara ya kulo kang ngucap sapa wong halahu saking umat riwayataken kita Ummi Salamah saking Ummi Salamah radhiyallahu muga-muga ngridani sapa Allah Gusti Allah ana saking Ummi Salamah wasmau tawi arane Ummi Salamah iku Hindun arane Hindun ana nabi yang satemene Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam iku kana ana sapa Kanjeng Nabi iku ida kharaja tatkala metu sapa Kanjeng Nabi membaiti saking daleme kang ngendika sapa Kanjeng Nabi bismillah tawakkaltu ala Allah bismillah kelawan nyebut asma Allah tawakkaltu pasrah ingatase Gusti Allah Allahumma ya Allah ini satemene ingsun iku auzu erek ngaji mangkat ka dieu teh maca ieu sakma sandeng-deng geus teu naon ini satemene ingsun iku auzu nyun baurak sapa ingsun an adilla ing yen tasasar sapa ingsun au udalla tawa disasaraken sapa ingsun azilla tawa kepleset sapa ingsun au uzalla ta diplesedaken sapa ingsun au adrima tawa zalim sapa ingsun au uzlama ta dizalimi sapa ingsun au aja bodoh sapa ingsun au yujhala tawa dibodoni sapa alai ingsun tawi hadis iku hadis sahih kang sahih ro nyeritaken di sapa Nasai lan Imam Nasai Ibnu Majah kalang dikasobat hasanun kang hasan sahih tur kang sahih hagaza hale kaya mengkono iki hadis fi riwayat Abi Dawud ing dalam riwayat Abi Dawud yaiku azila uzala wa kadzalan iku kaya mengkono fi riwayat Abi Dawud al-baqi tawi kang keri bila tauhid kelawan nganggo lafaz tauhid wa fi riwayat Tirmidzi lan ing dalam lan ikut ing dalam riwayat Tirmidzi a'udzubika min an-nazila utawi lafad a'udzubika min an-nazila a'udzu nyun baurak sasapa ingsun biya kelawan panjenengan min an-nazila saking oleh yen ta kepleset ingsun pakainya pakai segot mutakalim ma'al wa kadzalika naudilla wa kadzalika lan iku kaya an-nazila naudilla wa apa namanya wa nazlima wa najhala bilafdil jam'i wa fi riwayat Abi Dawud lan ikut teping dalam riwayat Abi Dawud makharaja utawi dawu makharaja ra pernah miyos sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam miyos tumetu keluar mimbaiti saking umma ingsun illa rofa kejaban dengan menengadahkan sapa Kanjeng Nabi torfau ing peningale Kanjeng Nabi ila sama maring langit. Faqala mangkanduli ngendika sapa Kanjeng Nabi, Allahumma do Allah ini satemene ingsun iku a'udzu nyun baurak sapa ingsun biga kelawan panjenengan. Wa fi riwayat Ghailan ikut teping dalam riwayat saliyane Abi Dawud kana utawi dawuh kana na sapa Kanjeng Nabi idza kharajat kalana miyas sapa Kanjeng Nabi min baitihi bukan min baiti pakai mutakalim tapi min baitihi pakai domir mufrad muzakkar qala ilahi kama kayak keterangan zakarna kang wis nutur sapa suning mah wallahu ta Gusti Allah iku ana mudat kang langkung unia wa rawaina lan ngriwayataken kita fi sunan Abi Dawud wa Tirmidzi wa Nasai wa ghairim lan salian Abi Dawud wa Tirmidzi dan Nasai Anasin saking Anas radhiyallahu anhu ridani sapa Allah Gusti Allah saking Anas kalang diga sapa Anas kalang diga sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam manut sapa nego kalang diga sapa man yani ngerasakan sapa Kanjeng Nabi idza kharajat kalane metu sapa man min baiti umaheman
ngucap bismillahi kelawan nyebut asma Allah tawakkaltu pasrah sapa ingsun Allah ing atas Allah wala haula lan ora daya sumingkir saking dosa wala kuwata lan kuat nglakoni ibadah iku illa billahi kejaba kelawan Gusti Allah yuqalu mangka diucapaken lau kadua man apa sing diucapaken hudita wa kufita wa wukita hudita mugidi wa pituduh sira wa kufita lan dijaga sira wa wukita lan direksa sira wa tanah halan nyingkir anhu saking man sapa syaitanu setan kolang dikasobat Tirmidzi Imam Tirmidzi hadisun utawi ki hadis iku hadisun hadis hasanun kang bagus zada nambahi sapa Abu Daud Imam Abi Daud fi riwayating dalam riwayat Abi Daud fayaqulu mangka nuli ngucap yakni asyaitanu ngucap sapa syaitanu setan di syaitan maring setan akhir kang meneh kaifa iku hale kaya apa kaifa hale kaya kudu iku ya kaifa hale kaya pala kedua sirah birojulin kelawan wong lanang kadudia kang teman-teman dituduhaken sapa rajul wa kufialan dijaga wa ukialan direksa wa kufialan dijaga sapa rajul wa ukialan direksa sapa rajul awaro enalan ngriwayataken kita fi kitab Ibnu Majah ing dalam kitab larone Ibnu Majah wa Ibnu Sina an Nabi Hurairah sang Abi Hurairah radhiyallahu anhu anak Nabi satemene Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam iku kana sapa Kanjeng Nabi iku idza kharajat kana miyas sapa Kanjeng Nabi memang siri saking daleme Kanjeng Nabi kala maka dika sapa Kanjeng Nabi bismillah at-tuklanu ala Allah bismillah kelawan nyebut asma Allah at-tuklanu utawi pasrah atau bersandar iku ala Allah tetep ing atase Gusti Allah la haula warana daya sumingkir saking doraka wala kuat lan ora kuat nglakoni ibadah iku mau iku illa billahi kejaba kelawan Gusti Allah babu mangke ya balik tas ngaji diapalke utawi bab merte utawi kiku bab mertelaken perkara ya kulo kang ngucap sapa wong ida dakhala tatkalane manjing sapa wong baitau ing omahe wong yustahabu disunahkan baya kula kang ngucap sapa wong bismillah ing kalimat bismillah wa yuksiran yanta ngakaken sapa min zikrillah taala saking zikir Allah taala wa yusallima lan tauluk salam sapa wong sawaun iku padauga kana tarep yantana sapa wong iku fil bay sawaun iku padauga ka sawaun iku padauga kana tarep yantana iku fil bait tetep ing dalem adamiun sapa adamiun sapa adami maksudnya ada orang amla tawa ora baik di dalam rumah itu ada orang atau tidak ada orang pokoknya kita salam assalamu ala anfusikum tahiyatan min indillahi mubarakatan thayyibah wa idza dakhaltum mangka tatkane manjing sapa sira kae buyutaning pira-pira pasallimu mangka paduluk salam sira kabeh ala anfusikum ing atase awak dhewe sira kabeh tahiyatan karena rai penghormatan min indillahi saking Gusti Allah mubarakatan kang diberkahi thayyibatan tur kang bagus warwana lan ngriwayataken kita finaya kata Nabi kepada Anas itu dari kecil bersama dengan Kanjeng Nabi anak cilik ingsun tidak dakhal tatkala manjing sapa sira ala ahlika ing atase ahli sira pasalim mangka uluk salam sapa sira yakun mangka ana apa salamuka pasalim mangka uluk salam sapa sira yakun mangka ana apa salamuka ala ahlik iku barokatan dari barokah alaika ing atase sira wa ala ahli baitika lan ing atase ahli umah sira kolang dikasobat Tirmidzi ditambah namun guru sim kuring mah maca kul huwallahu ahad sakali geus teh boga duit terus nasibnya kolang dikasobat Imam Tirmidzi hadisun hasanun sahih utawi ki hadis iku hadisun hadis hasanun kang hasan kang bagus sahun kang sahih warwaina lan ngriwayataken kitab Sunani Abi Daud dalam Sunan Abi Daud dan Abi Malik Al-Asy'ari saking Abi Malik Al-Asy'ari radhiya muga-muga ngridani sapa Allah Gusti Allah nu saking Abi Malik Al-Asy'ari wasmu utawi arane Abi Malik Al-Asy'ari wal Haris Haris wakilan jarekil apa sing jarekil Ubaid arane Ubaid Al-Asy'ari wakila Ka'ab Al-Asy'ari wakila Amrin Al-Asy'ari kolang dika sapa Abi Malik kolang dika sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idza walajat kalne manjing sapa rajul wong lanang baitau ing omahe rajul falyakul maka becik ngucap sapa rajul Allahumma ya Allah ini satemene ingsun iku asalu kanyuwun sapa ingsun ka ing panjenengan khairul mauliji ing luwih bagus-bagus khairul mauliji ing luwih bagus-bagus dalam satu riwayat wuluj ya
Tapi ini isim apa namanya? Bukan masdar, tetapi isim zaman ya. Isim zaman atau isim makan. Asalu kanyun sampai sun kaing panjenengan khairul maulid sing luwih bagus tempat kang dianjingi atau waktu kang digawe manjing. Wa khairul mahraji laning luwih bagus gon metu atau gon manjing. Bismillah kelawan Gusti Allah, kelawan asma Gus, kelawan nyebut asma Allah walajna manjing kita. Wa bismillah lan kelawan nyebut asma Allah kharajna metu kita. Wa 'alallah lan ing atase Allah Rabbina du pangeran kita tawakkalna pasrah kita. Summal yusallim mangga kari-kari becik salam sapa rajul ala ahli ngatas ahline rajul lam yudhaif waran dhaif akan hadis sapa Abu Dawud Imam Abi Dawud. Warwaina lan ngriwayataken kita Nabi Umamah Al-Bahili saking Abu Umamah Al-Bahili wasmu tawi arane Abi Umamah iku Sudayyun ibnu Ajlan, Suday bin Ajlan. An Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kala dikasih Rasul salah satu utawi ana wong telu iku kulluhum utawi sakabehane salah iku dominun ditanggung Allah ing atase Gusti Allah azza wa mulya sapa wa jalla agung sapa Allah. Rajulun rubane wong lanang kharaja kang metu sapa rajul ghazian hale kang perang fisabilillah dalam muluraken agama Allah azza wa mulya sapa Allah jalla agung sapa Allah. Bahwa mangka utawi rajul iku dominun Allah, iku dominun kang ditanggung Allah azza maha mulia sapa Allah jalla agung sapa Allah hatta yatawaffahu sehingga anya doakan sapa Allah ing rajul fayudkhilahu mangka bakal ngajiaken sapa Allah ing rajul al jannata ing surga au yaruddahu atawa bakal baliaken sapa Allah ing rajul bima kelawan perkara nala kang merkole sapa rajul ing bayane min ajrin saking ganjaran wa ghanimatin lan hasil rampasan perang wa rajulun lan wong lanang roha kang budalan sapa rajul masjid maring masjid. Kawa mangka utawi rajul iku dominun ditanggung Allah ya ing atase Gusti Allah taala ale malur sapa Allah hatta yatawafau sehingga nyedoaken sapa Allah ing rajul fayudkhilahu mangka ngajiaken sapa Allah ing rajul jannata ing surga. Au yaruddahu tambalaken sapa Allah ing rajul bima kelawan perkara nala kang merkala sapa rajul ing bayane min ajrin saing ganjaran wa ghanimatin lan keuntungan. Wa rajulun wong lanang dakhala kang mancing sapa rajul baitahu ing umah rajul bisalamin kelawan maca salam. Bahwa mangkau te rajul iku domin kang ditanggung Allah ing atase Gusti Allah subhanahu kelawan maksud Allah taala marus sapa Allah. Hadisun utawi hadis hasan kang bagus. Rawan nyeritakan hadis sapa Abu Dawud Imam Abu Dawud bi isnadin kelawan san hasan kang bagus. Wa rawan nyeritakan hadis sapa akharuna pira-pira ulama kang meneh. Wa mana dhaminun utawi manane dhamin Allah taala iku sahibu dhamanin kang anduweni tanggungan wa dhaman utawi manane dhaman iku riayatu jaga li saya maring suji-uji kama yuqalu kaya oleh diucapaken tamirun wala binun ay sahibu tamirin kang anduweni sahibu tamrin kang anduweni korma wala banin anduweni susu pamana mangka utawi manane rajul iku nausa temen rajul iku fi riayatillah ing dalam penjagaan Allah Subhanahu wa taala. Wa ma ajzala hadhihi al-atiyata Allahumma rizqna wa malan utawi duga wak suji-uji iku ajzala luwih ngagungaken apa ma hadhihi al-atiyata ing ikilah paweh Allahumma do Allah rizqna mugi ngresekeni tuan na ing kita ing hadhihi al-atiyah warwaina lan ngriwayataken kita Jabir saking Jabir bin Abdullah radhiyallahu anhu maradhiya muga ngridone sapa Allah Gusti Allah anu masaking karne Jabir lan Abdullah kala ngendika sapa Jabir sami tu krungu sapa sunan Nabi ing Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam yaqul ngendika sapa Kanjeng Nabi idza dakhala tatkalane manjing sapa rajul wong lanang baik tahu ing umay rajul pada karo mangkanuli nutur sapa rajul Allah taala ing Gusti Allah taala inda dukhuling dalam manjing rajul wa inda ta'amihi lan ing dalam narikane arep mangane rajul qala mangka nuli ngendika sapa setan la mabita lakum wala asya la mabita oranana anggon nginep iku maujud lakum kadue sira kabeh wala sya'alan orana makanan sore iku maujud setan kira-kira ngawaleh gitu wa idza dakhala lan tatkalane mancing sapa rajul falam yadkur mangka nuli orang ucap sapa rajul ora zikir sapa rajul Allah taala ing Gusti Allah taala inda dukhul ing dalam nalikane mancing rajul
Qala ngendika sapa setan adraktum al-mabita adraktum nemu sapa sira kabeh al-mabita inggon mina wa idza lam yadkuran tatkala ranyu nyebut sapa rajul Allah taala ing Gusti Allah taala inda ta'aming dalam nalikan arep mangan rajul qala ngendika sapa setan adraktum al-mabita wal asya adraktum bakal nemu sira kabeh al-mabita inggon nginep wal asya ing panganan sore Ruang nyerita kena disapa muslimun imam muslim pisaing dalam saya imam muslim ana ekdal temaca bismillah erek asup nyata di assalamualaikum warwaina erek asup ka imam maksudna warwaina lan ngriwayataken kita fi kitab Ibnu Sinan dalam kitab Ibnu Sinan Abdullah ibni Amr ibni al-As radhiyallahu anhu muga-muga ngridani sapa Allah Gusti Allah anhu saking karena Abdullah lan Amr Kalang dika sapa Abdullah kana ana sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku idza raja'at kalane kundur sapa Kanjeng Nabi minan hari saking rino ila baiti kundur maring daleme Rasul yakulu mangka ngendika sapa Kanjeng Nabi alhamdulillah kabehane puji kulillahi kagungane Gusti Allah alladzi rubana zat kafani kang wis nyukupi sapa alladzi sun wa awani lan wis mengungsiakan sapa alladzi sun walhamdulillah wis kabehane puji kulai kang Gusti Allah alladzi rupane zat atamane kang wis muai pangan sapa alladzi sun wasaqani lan ngombe ni sapa alladzi sun walhamdulillah wis kabehane puji kulai kang Gusti Allah alladzi rupane zat manna kang paring anugerah sapa alladzi alayya ing atase sun asaluka nyon sapa ingsun kaing panjenengan antujiran ing yen ta nyelametaken panjenengan ingsun minan nari dislametaken saking geni neraka isnaduhu tawisan ada hadis iku dhaifun apas warwana lan ngriwayataken kita fi muwatta dalam fi muwatta Malik ing dalam kitab muwatta Imam Malik annahu ing satemene Imam Malik iku balaunya iku balau wis nakaken sapa imam iku balahu annahu yustahabu annahu ing satemene Imam Malik iku balau wis nakaken sapa Imam Malik hu ing hadis tadi yen anahunya arna redaksi hadis ana ing satemene kelakuan iku istahabu disunahkan idza dakhalat kalne manjing sapa wong baitan ing omah ghairu maskunin kang ora ditempati apa sing disunahkan ya kula entang ngucap sapa assalamu alayna wa ala ibadillahi sholihin assalamu ta'i keselamatan iku alaina muga tapi ngatasi kita wa ala ibadillahi sholihin lan ing atase piro-piro kaulan Allah sholihin piro-piro kang saleh gawe babu mau utawi bab martelaken perkara utawi kiku bab martelaken perkara yakulu kang ngucap sapa wong ida staya koyet kalian tangi sapa wong fil lailin dalam waktu bengi bangun malam merek tahajud wa kharajalan uli metu sapa wong ing baiti saking omahe wong yustahabu disunahkan lau kadong ida staya koyet kalian tangi sapa wong minal laili saking waktu bengi wa kharajalan metu sapa wong ing baiti saking omahe wong apa sing disunahkan ayang zuro yata ningali sapa wong ila samai maring langit wa yaqralan nuli maca sapa wong ala ayating pira-pira ayat al ayating pira-pira ayat al khawatimi pira-pira kang pungkasan min surat Ali Imran saking surat Ali Imran rupane ayat inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil laili wal ayatin dan seterusnya. Inna fi khalqis samawati satemene kutubing dalam oleh hendadiaken Allah la piro-piro langit wal ardi lan bumi lahir ila akhir surat itu maka maring akhir surat sabata tetap di sahihain dalam kitab Sahih Bukhari Muslim apa anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku kana sapa rasul iku yaf'alu nglakoni sapa Kanjeng Nabi hu ing iku ya palu nglakoni sapa Kanjeng Nabi hu ing kana Rasulullah iku kana ana sapa Kanjeng Nabi ku ya palu nglakoni sapa Kanjeng Nabi hu ing wa yaqra ayat tadi illa nadhra kejaban ningali ila samai maring langit bahwa mangka utawi an-nadhru ila sama iku fi Sahih Bukhari dalam Sahih Bukhari Muslimin ora ana ing dalam kitab Sahih Muslim wa sabata lan tetap fi sahihain dalam kitab Sahih Bukhari Muslim
An Ibnu Abbasin saking Ibnu Abbas radhiyallahu muga nguwang ridane sapa Allah Gusti Allah anu saking karone Abdullah lan Abbas Nabi yang satemene Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam iku kana ana sapa Kanjeng Nabi kuida qamat karone tangi sapa Kanjeng Nabi minal laili saking waktu bengi tahajud ala tahajud sapa Kanjeng Nabi qala maka ngendika sapa Kanjeng Nabi Allahumma lakal hamdu anta qayyimus samawati wal ardi wa man fihinna alhamdulillah wis kabehane puji Allahumma do Allah lakai kumaring panjenengan alhamdulillah puji antau tai panjenengan iku qayyimus samawati antau tai panjenengan iku qayyimus samawati dalam bahasa lain qayyumus samawati zat kang jumenengaken pira-pira langit wal ardi lan bumi wa man lan makhluk fihi kang tetep ing dalam as-samawat wal ard wala kalani ku panjenengan maring panjenengan alhamdulillah puji lakai ku kadue panjenengan mulkus samawati utai keratan pira-pira langit wal ardi lan bumi wa man lan makhluk fihi kang tetep ing dalam as-samawat wal ard wala kalani ku kadue panjenengan alhamdulillah puji antau te panjenengan iku nurus samawati cahaya pira-pira langit wal ardi lan bumi wa man lan makhluk fihi kang tetep ing dalam antara samawat kan wala kalani ku kadue panjenengan alhamdulillah puji antau te panjenengan iku al-haq zat kang hak wa kau tai janjine panjenengan iku al-haq wa liqa'uka lan utawi tetemu panjenengan iku haqquna wa qaulu kau tau ucapan panjenengan iku haqquna wal jannatu tai surga iku haqquna wa naru utawi neraka iku haqquna wa Muhammadun lan tai Kanjeng Muhammad iku haqquna wa sa'atu lan utai dina kiamat iku haqquna Allahumma do Allah laka maring panjenengan aslam tu pasrah sapa ingsun bikalan maring klan panjenengan aman tu iman sapa ingsun wa alaika lan mingatase maring panjenengan ingatase panjenengan tawakal tu pasrah sapa ingsun wa ilaika lan maring panjenengan arab tu balik sapa ingsun wa bikalan kelawan panjenengan khosam tu wa bikalan kelawan panjenengan Bika khosam tu ay bima a'taitani minal buran wa bimalan kelawan wa bigalan kelawan panjenengan khosam tu lawan musuh panjenengan wa ilaikal maring panjenengan hakam tu jaluk keadilan sapa ingsun faghfir lima kang ngapurat kan lima ingsun maing dosa-dosa pedam tu kang wis dinginaken sapa ingsun malan dosa-dosa akhir tu kang wis ngairaken sapa ingsun wa malan dosa-dosa asrar tu kang ngrahasiaken sapa ingsun malan dosa-dosa alan tu kang Paranana pangeran kang wajib disembahiku mawajib dilangkah kejaba Tuhan Zada nambai sapa ba'dur ruwati sebagian rawi wala haula wala quwata illa billah wala haula lan orana sumingkir sak wala haula lan orana daya sumingkir saking doraka wala quwata lan orana kekuatan nglakoni ibadah illa billah kejaba kelawan perkara yakulu kang ucap sapa wong ida aroda tatkal ngarepaken sapa wong duhulal khalaing manjing kola duhulal khalaing manjing kola sabatan tapi sahihain dalam kitab Sahih Imam Bukhari Muslim Anasin saya Anas radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kana Anas Rasulullah dia kulung ucap sabar Rasul inda duhulil khalaing dalam nalikane manjing kola mengucap Allahumma inni a'udzubika minal khubuthi wal khaba'is Allahumma do Allah ini satu meneng sunik wa nyun baurak sapa ingsun biga kelawan panjenengan minal khubuthi saking setan lanang wal khaba'is lan pira-pira setan lan minal khubuthi pira-pira setan lanang wal khaba'is lan pira-pira setan wadan yaku yuqalu dicobakan apa sing dicobakan al khubsu bidomil bai kelawan ditulis nganggo doma bai wa bisukune lan kelawan sukune ba wala yasiulan rasa apa kaulu manucapane wong angkaro kang ingkari sapa manalis kana ing diwaca sukune ba warwaina lan ngriwayataken kitab Bukhari sahihaini ing dalam saliyane kitab Bukhari dan Muslim bismillah ing lafaz bismillah kelawan nyebut asma Allahumma do Allah ini satemene ingsun iku nyun baurak sapa ingsun biga kelawan panjenengan minal khubusi saking pira-pira setan lanang wal khaba'is dan pira-pira setan badan warwaina lan ngriwayataken kita nalin saking Ali radhiyallahu anhu Rodya muga-muga ngridoni sapa Allah Gusti Allah anu saking alian Nabi sallallahu alaihi wasallam niku lang ndika sapa Kanjeng Nabi satruma utawi tutupe perkara baina ayul jinni kang teping dalam antarane meripate jin aurat bani Adam lan pira-pira aurat bani Adam ida dakhala tatkala manjing sapa al kanifa ing jamban
iku ayakula yang tangucap sapa wong bismillah ing kalimat bismillah. Arwah nyeritakan di sobat Tirmidzi wa qala dika sobat Tirmidzi isnadu tawi sanad hadis kulai sarna pa isnad orang iku bil qawi lawan kang kuat. Wa qad qaddamna lan teman-teman wis ndingenaken sapa ingsun fil fusuling dalam pasang dalam pira-pira pasang yen annal fadaila ing satemene pira-pira fadail iku yu'malu digawe fi ing dalam fadail apa bidhaif lawan hadis kang dhaif. Kalang dika sopa sabuna pira-pira santrina kita yang sabi wa istabulan disunahkan apa hadza dzikri kila dzikir sawaun wa istabu apa hadza dzikru kila dzikir sawan iku padaugakan utar biantana khola gitu iku fil bunyani ing dalam bunyan awis sahra atau ing dalam ara-ara. Nah jelas kayak terakhir simpuling ngomong deh. Kolahna erek ayo di jero imah, erek ayo di luar imah tidak ada masalah. Saya baca bener saya kitab deh, nggak baca kitab saparo-paro jadinya tak paham. Kolang tiga sopa sabuna piro-piro santri kita rahimahum muga-muga melasiu mengasbabuna ashabuna sopa Allah gustallah sahabu disunahkan upaya kula yang tanggung jawab sopa ngawalan ing dalam kawitane bismillah lawannya but asma Allah sumaya kulu mangga kari-kari ngucap sapa Allahumma inni a'udzubika minal khubusi wal khaba'is. Allahumma Allah inni sadmana isini ka'udzu nyun baraka sabaisin bi kawan panjenengan minal khubusi saya pira-pira setan lanang wal khaba'is lan pira-pira setan lan warwaina lan ngriwayataken kita Ibnu Umar saking Abdullah bin Umar radhiyallahu muga-muga ngridani sapa Allah Gusti Allah anu masaking garane nyamar. Kala ngendika sapa Ibnu Umar kana ana sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku ida dakhalat kana mancing sapa Rasulullah khala ing jaman. Kala ngendika sapa Rasul Allahumma inni a'udzubika minar rijsi an-najisi al-khabisi al-muhbisi syaitanir rajim. Allahumma Allah ini satu menai suni kau tu nyun barak sapa ingsun biak lawan panjenengan minar rijsi saking perkara kang kotor an-najisi kang najis al-khabisi kang jemberi al-muhbisi kang jemberakan syaitan rupane setan rajim kang dirajam. Rawa nyeritakan ada sapa Ibnu Sini warwa ulah nyeritakan ada sapa Tabarani fi kitab doa dalam kitab doa babun nahi bab utawi kikum bab mertelakan larangan ani zikri saking zikir wal kalamilan ngomong alal khalai ngatasé jamban yukraudin makruhaken apa zikir wal kalamulan kalam halaq qabail hajati ing dalam nalikane nakane hajat keur ngising bari sholawatan keur biabe bari sholawatan teu menang teh sawaun iku padaugakan tarpian tanah iku fis sahra'i tetap ing dalam ara-ara au fil bunyan atau ing dalam bangunan nya maksudna sahra teh zaman ikan ceritana cerita di padang pasir tidak ada sungai seperti di Indonesia. Kalau di Indonesia yang dimaksud mungkin sahra non arana ngising bari di hawangan bari non arana nongkrong terus bari sholawatan non arana ngaleungitkeun sieun tolong al-badr bari yes atau kolah yang ada di dalam ya WC lumrah wasawaun laniku pada ugabi dalika yang dalam mengkono yukrau jami'ul azkari utais kabehane pira-pira zikir wal kalamilan omong illa kalamat darurati kejaba omongan darurat makruh teh ngomong naon bae atau kala sehingga ngucap sapa bangda sabina sebagiannya sahabat kita idza atisa tatkalane wahim sapa ahad la yahmad ora muji sapa ahad Allah ay Gusti Allah taala hale malur sapa walai samit lan ajan dongaken sapa ahad atisane wong kang wae malaya ruddalan ajan jawab sapa ahad assalamu salam walai jibalan orang jawab sapa ahad al muadzina ik muadzin wa yakuna sapa al muslimu wa yakunu lan ana sapa al musallimu wong kang uluk salam muqassiran la yastahiqu jawaban. Waya kunulan nasabal musallim wong kang uluk salam iku mukasiran wong kang ngeringkas layas tahiku kang orang ngahaki sapa musallim jawaban ing jawaban wal kalamu tawi kalam biasa kelawan iki
kelawan iki kalam kulis kabehane ade ku makruh dimakruhaken karo tanzihin kelawan makruh tanzih wala yahrumulan ora haram po kalam faina ati samang kalamun wa im sobong pahamida mangkanuli muji sobong Allah yang Gusti Allah taala hale malur sapa Allah biqalbi kelawan atine wong walam yuharik lan orang obakan sapa wong lisana ing lisane wong pala basa mangkarna bayiku maujud wa kadzalika lan iku kaya mengkono wa kadzalika lan hale kaya mengkono wa kadzalika lan hale kaya mengkono wa kadzalika lan hale kaya mengkono hamidallah biqalbihi yaf'alu agawe sapa wong halal jima ing dalem nalikane jima rawana nyeritakan kita Ibnu Umar saking Abdullah bin Umar radhiyallahu anhu qala diga sapa Ibnu Umar maro nglewati sapa rajul wong lanang bin Nabi kelawan Kanjeng Nabi wa hala utawi maro rajulun bin Nabi wa hala utawi rajul kela maro ngelewati sapa rajulun wong lanang bin Nabi kelawan Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam wa walau tawi Kanjeng Nabi gitunya wa walau tawi Kanjeng Nabi ku ya bulu lagi beaka sapa Kanjeng Nabi pasallama mangka nuluk salam sapa rajul alaihi ngatasé Kanjeng Nabi falam yarudda mangka orang jawab sapa Kanjeng Nabi alaihi ngatasé rajul rawi nyritakeun hadis Muslim Imam Muslim fi sahih dalam kitab Sahih Muslim wanil muhajir tajir itu menang sama sekali teker nongkrong dina toilet bari ngeden atau bari ki ngomong wirid gitu jadi lain kemudian mutlak asal ayat di jero kolah kemudian mengucapkan kalimat thayyibah menjadi tidak boleh semua bukan wanil muhajir bin konfat Radia muga-muga ngridani sapa Allah Gusti Allah anu sae muhajir kala ngendika sapa muhajir ate itu teka sapa isut annabi ing Kanjeng Nabi halu tay Nabi ya bulu lagi beakas sapa Kanjeng Nabi salam tu mangka nuluk salam sapa isut ali ngatose Kanjeng Nabi falam yarudda mangka orang jawab sapa Kanjeng Nabi alaya ing ngatose isut hatta tawadda sehingga banyu wudu sapa Kanjeng Nabi summa tadaro mangka i'tidar sapa Kanjeng Nabi ilaya maring wa qala ndika sapa Kanjeng Nabi ini satu menesun iku karih tu sengit sapa ingsun an azkura ing yen nyebut sapa ingsun Allah ing Gusti Allah taala halam alur sapa Allah illa ala turin kejaba ing atas suci au qala ta ngucap sapa Kanjeng Nabi ala taharatin ing atas suci hadisun hasan sahihun utawi hadis hadis sahih kang sah rawi nyritakna di sapa Abu Dawud Imam Abu Dawud wa Nasai lan Imam Nasai Ibnu Majah biasanida kelawan pira-pira sanad sahihatin kang sahih babun nahi utawi iki kubab martelaken larangan anis salami saking salam alal jalis ing atase wong kang lagi lungguh li qadail hajat karena ra nekani hajat kolang diga sapa sabuna pira-pira santri ne kita Imam Syafi'i ukra dimakruhaken apa salam muluk salam alai ing atase al jalis li qadail hajat Fain salama mangka lamun uluk salam sapa wong lam yastahik mangka ora berhak sapa al jalis jawaban hale jawabi li hadis Ibnu Umar karena hadis Ibnu Umar wal muhajir lan hadis al muhajir al mazkur ini kang ditutur karena fil bab dalam bab qabla dalam sadurunge hadal bab babuma utawi iki kubab mertelakan perkara yakulu kang ngucap sapa wong ida kharaja ing dalam tatkala metu sapa wong minal khalai saking kola ari keluar berarti ayat di jero kola yakulu ngucap sapa wong ghufranaka Allah ghufranaka alhamdulillah alladzi adzaba 'anil adza wa 'afani ghufranaka kelawan pangapurane panjenengan alhamdulillah sakabehane puji kulillahi kagungane Gusti kalimat thayyibah lain ya diucapkan di jero kola. Tapi karena perintah gak ada masalah. Allah dirubani zat azaba kang ilahaken sapa alladzian ingsun alladzi tilar wa afan lan marasaken sapa alladzine ingsun dari kolah keluar. Sahabat tetap til hadis, sahabat tetap apa hadis til sahabat tetap apa hadis iki til hadis ing dalam tela sahabat tetap til hadis ing dalam hadis as-sahih kang sahih fi Sunan Abi Daud dalam kitab Sunan Abi Daud wa Tirmidzi lan Imam Tirmidzi apa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kana nasaba rasul itu yaqulu ngucap sapa rasul ghufranaka ing lafadhu ghufranaka
Warwalan ngriwayataken sapa Nasai Imam Nasai wa Ibnu Majah lan Imam Ibnu Majah baki sekiranya hadis warwaina lan ngriwayataken kita Ibnu Umar saking Ibnu Umar radhiyallahu anhu radhiya mugang ridane sapa Allah Gusti Allah anhu saking karena Ibnu Umar kala ngendika sapa Ibnu Umar kana sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idza kharajat kalimat sapa kanjeng Nabi minal khalai saking jamban kala ngendika sapa kanjeng Nabi alhamdulillah kanjeng Nabi bege ngomong wawanian tukulah dibaca kanjeng Nabi bege ngucap alhamdulillah sekalian puji iku lillahi kagungane Gusti Allah alladzi rubane zat azaqani kang nyicipaken sapa alladzi sun ladzata ing ladzata alladzi wa qalan natapaken sapa alladzi fi ing dalem sun kuwata ing kuat alladzi wa dafa'alan awis nolak sapa alladzi anisa sun azau ing pilarane alladzi rohani ditakan sapa Ibnu Sini wa tabaran limam tabarani babu mau tiba mertelakan perkara yakulu kang ngucap sapa wong ing maidar datet kal ngarepaken sapa wong subal maing ngesaken banyu subba mail wudu ngesaken banyu wudu awis taqa atawa awis taqa ahu atawa istiqaahu au istiqahu atawa amri atawa amri sapa wong hu ing maul wudu tadi yustahabu disunahkan baya kula entang ucap sapa bismillah lima kena rek ketara nau kang wis dinginaken sapa ingsun hu ing di mana di jero wudu di jero